Halo teman-teman, jumpa lagi di channelku ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Warok Pancasakti Gondang Winangun yang live di Gondang Winangun. Untuk keseruannya mari kita lihat bersama-sama.
Jumangkah gagah pideksa kampuh poleng bang bintulu haji sari rohang ula tumong kodek wa simbar jojo yen ngandika gumaleger pindha guntur satriya kang bela bangsa datan kawusu prawadya bala sigra jumangka wonten Madyantara yen Cinandra tinon saking Mandrawa katingal galiah-galiah lampahi kadya klana Sewandana tidak ira wae sing perang upo singa barong alas roban wae perang isan saya rame yo hae padha sekti kekarone waro-waro sekti neraka sing prajurit singa pati bujangan lawan pepati ing singa kabeh ajur lebur dening Warapanaraka pencut samanti man suarane megah angkasa yo wae sing parong pati keluan yo wae nakarane pati Diri ngaturaken wilujeng dalu sinasa menika tasih wonten setunggal Bapak ing samanggih kasuwun kula ngaturaken wilujeng dalu menika babaring warok Pancasaki kairing sekjening para pratunggaku katurus sanjaring para pamirsa. Promiarsa kakung mewah putri pratangga ing pagelaran katon entah prajurite warga gondang binangun tansah rukun tatanya wiji beri rahayu ning setya lulus kang tuhu pamujiku
pamukane kang arane Pancasakti kondang ing nosoan toro paparing para prajurit kairi para patunggo Pancasakti. Kuda-kudane kenceng. Ayo mat. Mangkat cow.
Ditoto sing jejeg wo. Ditoto. Mas Rohmat saya Mas Rohmat. Mimik sik. Men karo do mimi waroke kuwi. Aduh kae. Walah kae keringete mo. Jan. Sinambi nunggu para warok sami ngunjuk teh. Dadap tidam prabawaning ratri Sasodara wis manjar kawuryan tan kujiwa memanise. Sik Mas Agus, iki kok ana sing jodoh ki. Bapak gek ngegong ki, Jan. Bapake Mas Agus ki nek ra pas apa, Gus? Nek ora pas yo ora tak ndek duit. Manggap srinating dalu sini waka sanggya pradasi kokop go cerete kuwi leng ngono men nyes aglar ning Cakrawala winulat ngelangut. Gonge Pak. Pak gonge. Oh, gong ya. Nek
nek kaya ngono lak penak. Marai penak ya. Mangkaju.
Solo macetit lulupa yen no pamadani bocah yen urip golek duwe sluku-sluku patok sira panjang Solo lewi payung muda macetit lulupa wong mati ora opah yen no pamadani bocah yen urip golek duwe sluku-sluku patok sira memandang Solo lewi payung muda macetit lulupa wong mati ora opah yen no pamadani bocah yen urip golek duwe sluku-sluku patok ila-ila sira memandang Solo lewi payung muda macetit lulupa wong mati ora opah yen no pamadani bocah yen urip golek duwe demikianlah penampilan
Jaran Kebang Dorong Komodo. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.